Wong edan ora candas lho digebuki blus mangker man. Pun. Cici cilaka, nek ming musuh padha satriya wae ora masalah. Nek mungsuh wong edan-edan ngoten nika Kurawa kalah kisin menang ora kondang. Nggih ta? Heeh. Mula niki sing dadi tok sumbering perkara niku Bapa Penemban Durna. Bapa Durna Bapa Durna diwenehke kalih si sapa jenenge Bagong mawon terus mengke pripun supaya ana penyelesaian permasalahan. Iya. Neng nang tutu nek nganti niki mengke sesampeyan tetep ngetapke para sasata Kurawa nyenyemelangi mah Bapak Bagong nek ngamuk medeni pun kula semanggaken piyene kancamu piye isih ora Kurawa nek isih kon maju kon methoke Bagong nek Kurawa entek patihe ngene uwek-uwek cangkeme is aku kira melu apa-apa aku kira melu peperangan iki wis tak anggap melu kowe anggere Kurawa isih ngroyok Bagong titenono aku nek saya mangkel ora kok Kurawa sing tak bondo kabeh ning klebu ratu Ngastina melu tak bondo legane ngatiku weh lah ngerti wae